Bos Wardi mungkin dipun tenggo lagune nderek. Kula naksir pipone lho, Bos. Oh, matur sembah nuwun Pak Santri.
Pepi Arifi. Duh. Kata maju Rana sayang. Nah, kagem tamu monggo. Saya kecakan Mbak Haji. Suparmin Kak Pepi dalem Mbak Haji Sutarmen saking bose UM manjih sebat nuwun manjih pilihanku mripat biru pamrih dilanjut apa malih? Sik, Pak Haji Sutarmen. Cali. Bapak cali. Nah, biasanya cali Bapak paham loh. Biasanya Pak Haji cali. Pak Haji cali.
Iki bos, mantap apa kok lagune apa? Kayak sacet-sacet. Niki Pak Haji sampun. Kanton jenengan dereng. Sisan. Oh sinarengan, oke, nggih bar niki mengke urut mriki. Bos. Kak, bar Bos Wanto to urut rene Bos Rian, Bos Sugeng, terus Bos Fitri. Bos Sugeng, heeh. Bos Sugeng. Bos Rian. Bar niki sinarengan, ganti Dik Nimas. Bos. Apa nggih? Kak, Apa nggih? Bos Wanto kan urung pirsa to. Dereng. Kula betake barang baru. Lagi meletek. Ben rene. Lagi meletek. Cek gres. Oke siap. Pilihanku pripati emane Presulistyo ingkang warni yen takon isi hatiku besuke bisa nono Pun matur Pak Haji. Matur sembah nuwun, Pak Putar Pak sampun. Haji matur sembah nuwun. Mugi pinaringan berkah barokah. Juragan udah lah, masya Allah Pak Klisut. Oh nggih Bos Darmanto sembah nuwun nggih bosku. Niki diaturke Bu Bos Darmanto mon kondorite niki diputer. Niki diputer yen lapor. Nadia. wis mrene Ikut nanu. Sehat. Ya Allah Mas Gus ki rawuh. Mas Tresno juragane Sorum. Matur sembah nuwun Mas Gus. Monggo Pak Haji. Kak Pepi. Aku kok tidak ketok ya Masku nang di ujung sana. Nyuwun sewu pun sepuh Ngumpet dadi tak, ya. Pak Wakil? Masku Mas Tres nggih. Mas saking Tresno Sekarang. Sugeng Rawuh. Juragane Sorum. Showroom mobil. Nggih. Sing mangke ngersake nganu katresnan sejati. Sejati nggih siap. Nuli Juragane SJM. Sugeng Rawuh keluarga besar Jati Asih. Tompono liti kalo ati Surya Candra tak semangat kon eseme. Iya. Mangga ingkang kagungan melati.
prasetyo tansah kelingan saremo bisa rasa Jiragane SCM Anjing. Sugeng Rawuh Nggih. beserta Mbak Yu matur sembah nuwun rawuh ini keluarga besar niki pun maringi Oh. Bos Sudar Bos Darman Nggih. bariki nganu se Bos Rian se salah kundur Nggih, Bos Rian kok Terus- kesesal lho. langsung ayang-ayang Bos oh nggih siap barengan. berdua nggih Bos Rian ayang-ayang. Terus Bos Wanto Bos Warto lagune napa? Oh, Nggih. Bos Warto ayang-ayang. Lah nek Bos Rian napa? Kalau langsung berdua derek Bos Rian monggo Iki pasanganku mampar kuning lan kudu sumangke pangajapku aselain terus sekalku Kak Pepi sebelum bos-bos kita kundur kita serahkan Bos Rian sama Bos Wanto monggo derek Lere monggo. Monggo. Roro jonggrang kowe pancen ayu tenan ora mokal ora mokal yen aku nandang kasmaran waspadano prajuritmu kalah perang mula kowe dadi wanita boyo Bosku lagune manut monggo bosku Jaga bandang ning aja malungko barang iki kanggo tutur rangko bela pati nang Mas Prabu kang wis sedo kabeh ing Wonosobo. Bos Sato monggo bosku Tobat-tobat kowe wanita keparang bosku ora ngerti yen Bandung lananging jagat putra ratu pengging Prabu Damarmaya aku duwe aji sakti Pandawaka Roro jonggrang manuta sun punuk Yo Bandung aku duwe beboto Arjuna iya jonggrang panyuwunmu tak turuti
wanita keparet apa ora ngerti yen Bandung lananging jagan putra ratu pengging Prabu Damarmaya aku duwe aji sekti Bangawasa Rara Jonggrang manuta sun pundhut garwa Iya Bandung aku duwe bebono Sandi sewu sewangi kudu dadi iya Jonggrang panyuwunmu tak turut Bapak Arjuna matur Iya, suwun. matur sembah nuwun. Berkah barokah lancar Amin. terus rezekinya. Ugi nderek kondur Bos Kiwir, matur sembah nuwun.